warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Nyun sewu wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh sesepuh haji sepuh ingkang satu kinabekten. Wonten ngarsanipun Bapak Dukuh, Bapak Didi ingkang sinubaying pakurmatan. Wonten ngarsanipun Bapak kaum Rais ingkang sinubaying pakurmatan. Sumbrambah dumateng para bapak, para ibu ingkang tansah kula hormati. Ingkang salajengipun mugi kepareng kula marak matur sami awit mundi dawuhipun saking sedaya kru turangga ngesti budaya jadilan kreasi saking Klathak Gadisari Sanden Bantul kala 100 matur wonten sami. Aning saderengipun monggo kita tansah anjuraken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring mapinten-pinten kanikmatan rahmat daya sinahipun sehingga dumugi wekdal siang menika panyadaran saged makempal wonten papan menika ing saperlu inggih menika sawalan wantasipun keluarga ageng turangga ngesti budaya saking Klathak Gadisari Sanden kalian keluarga ageng Padukuhan Mayongan Trimurti Srandaan Bantul. Ingkang salajengipun sholawat salam mugi tetepna dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng-pareng mapin ingkang dados sholawat salam mugi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepadapun dumateng para garwa para putra sahabat sedherekipun insyaallah kalebet panjang dalu sawal bantu syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Sagung para rawuh kakung semana putri ingkang sinubaying pakurmatan. Nyun sewu awet menika kula sowan menika dados panitia laksananipun adicara wonten rikala menika deninipun mugi kepareng kula maosaken menggah urut rerencaning adicara wonten ing ri siang menika. Adicara ingkang angka setunggal pambuka kalajengaken adicara ingkang oleh atur pambagyarja saking panjenengan Bapak Dukuh Mayongan. Lan purna adicara ingkang angka kalih inggih nika ikrar sawalan lan kalajengaken adicara ing salajengipun inggih nika pembukaan pentas seni jadiran kreasi saking turangga ngesti budaya. Kanthi menika tumapak tataran adicara ingkang angka setunggal nalika pambuka muga kita bika sesarengan kanthi daring lafal basmalah ketariaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah rancak asa lancaring adicara wonten ing siang menika. Tubapak tataran adicara ingkang angka kalih nyalih atur pambagyarja yuwana saking men Bapak Dukuh pramila sawasana kita aturaken sak cekapipun semangga katur. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para bini sepuh sesepuh kasukuhan kang kinabekten. Dumateng ngarsanipun keluarga ageng saking kesenian jadilan turungga ngesti budaya saking Klathak Gadisari Sanden ingkang tansah kula hormati lan dumateng ngarsanipun para lenggah ingkang tansah kula hormati. Purwakani atur monggo kita tansah ngaturaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan hidayah inayah sahingga kula panjenengan saged makempal wonten papan mriki kanthi adicara sawalan turungga ngesti budaya bareng sedulur Mayongan ingkang tansah manggih wilujeng nir ing sambikala. Sholawat wassalam tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumedha dumateng para garwa, para putra, para sahabat. Pandherek ran lumebera dumateng kula panjenengan sami ingkang tansah ngantu-antu sawatipun wonten ing jamul kemah isa mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Nyuwun sewu wonten mriki kula amakili saking panitia
acara sawalan ing sonten siang menika ingkang sepindah sinaso keporo kasep ugi kaporo randat estu ngaturaken sugeng tahyu dumateng Bapak Ibu sedaya. Ingkang salajengipun kula ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun paring pambiyantu napa kemawon saking bau suku penggalih saengga adicara siang menika saged lumampah kanthi mardu matikan penggalih. Ingkang salajengipun kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng keluarga ageng kesenian Jatilan Turungga Ngesti Budaya ingkang mapan wonten ing Klathak Gading Sari Sanden. Saestu kula sanget ngaturaken ageng panuwun awit kerjasamanipun wonten ing injing siang menika. Ing salajengipun ing samangke estu wonten ing wekdal menika kula selarahaken dumateng kesenian Jatilan Turungga Ngesti Budaya anggenipun paring panglipur dumateng sedaya warga ing masyarakat Mayongan lan sak kiwa tengenipun. Tentu kemawon harapan kula sedaya wau dipun paringi kelancaran boten wonten setunggal alangan menapa lan ugi kanthi manggilujeng ing sampe kala wonten ing Purwo Madya Wasana ing adicara menika. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Lambo bilih wonten salah lepatipun anggen kula matur saestu kula nyuwun pangapunten. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau menggah pangandikan saking panjenenganipun Bapak Dukuh Bapak Didi. Sinten Pak? Nggih niku ya wau kula namung sepindah dadose kula rada ngebleng panjenengan pangapunten ingkang mesti kula mboten ngirangi pakhormatan dumateng panjenengan. Ingkang salajengipun kula awit sedaya kru nampi pangandikan saking Bapak Dukuh nyuwun pangapunten saking Bapak Dukuh Klathak mboten saged rawuh Bapak menika nembe kaganjar gerah kanthi menika estu saking Paduka menika minangka dados pakhormatanipun dados ngaturaken ageng panuwun saking sedulur Klathak pun tampi wonten padukuhan Mayongan mriki ing saperlu nggih menika nyupeketaken anggenipun pasederekan nderek silaturahim kanthi menika estu saking keluarga ageng Turungga Ngesti Budaya Klathak ngaturaken ageng panuwun dumateng para rawuh linangkung dumateng para sepuh lan kasepuhan. Lan ugi ngaturaken ageng panuwun dumateng para bapak ingkang sampun dados sponsor adicara wonten ing Rigala menika nggih nika Bak Piatutut terus nika F Interior Bak Piapato terus napa niku Bapak? Nggih Bak Piapato 373 lajeng ayam kremes lan ingkung Ibu Wi terus Bak Pia Joglo Wingko Safa lan ugi napa niku Bapak? Iya niku pokok men mbok pilih para bapak, para ibu kagungan hajat menika saged kerjasama kalian ingkang nyengkuyung dumateng panjenengan sedaya. Pak sedulur Klathak mboten kesupen anggenipun nyugata ten mriki insyaallah benjang suatu saat sedulur Mayongan Bapak Ibu Mayongan tindak wonten Klathak mugi-mugi saged sasat anggenipun paring pakhormatan. Mbok bilih mangkaten para bapak atur sekedhik saking wakilipun Turungga Ngesti Budaya margi masuk nika pun macak buta. Nika nek pangandikan iki ndakane mah bubar. Ngaten. Ingkang salajengipun purna adicara menika kita lajengaken nggih nika ikrar sawalan. Kanthi menika dumateng Bapak ingkang tinanggenah. Semoga katur wekdal saswana kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil
mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng pun sesepuh pinesepuh ingkang satuhu den di teng keseok lan budaya ing saklot. Monggo kita sareng-sareng ngenjokaken rasa puji lan syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun paring mapinten ing kawilujengan rahmatan hidayah inayah dumateng kula panjenengan sami langkung-langkung kathik lihat saha hingga wonten ing menika kita wonten niki kanthi manggih wilujeng ing sambikala. Shalawat salam mugi tansah ketetepno dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, medhaipun dumateng garwa putra lan sahabat lan mugi tansah nubirna dumateng kula panjenengan sami ingkang setya tuhu ngantuantu sapatipun ing adoh dumugi akhir jaman sak mangke. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun ing mriki kula kapisi badhe ngaturaken ikrar sesarengan nggih ing antawisipun keluarga ageng Pedusunan Klathak seni Turangga Seta Turangga Ngesti Budaya saha masyarakat Kampung Mayangan. Monggo kita lenggah ingkang tumainah kula suwun sumene sawetawis nyuwun wonten kersa dalem Gusti Allah mugi-mugi menapa ing dados kersa kula lan panjenengan sami saged kinabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kepareng kula matur dumateng sanesipun sesepuh pinisepuh ingkang tansah kula pepundhen. Lan ugi kepareng kula matur dumateng sesami-sami ingkang tansah kula bektesi lan ugi kula matur dumateng sanesipun sesami-sami ngaturaken sugeng karaharjan saha sugeng kasehatan. Kepareng kula ngaturaken minal aidin wal faidin sedaya kalepatan kula ingkang kasengaja lan boten kasengaja lahir sobatos lampah setindak ingkang boten pikantuk ridhaning Allah ingkang dangunipun setunggal taun. Mugi-mugi Gusti Allah paring pangapunten dumateng kula panjenengan sami lumantar panjenengan sedaya. Lan mugi kula tansah nyuwun donga lan pangestu anggen kula gesang bebrayan wonten ing madyaning masyarakat tansah manggih kawilujengan katentreman tansah tinebena godha rencana cinaketna saking karezeki ingkang halal lan thayyiban. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nggih, matur nuwun ing mriki kula tansah ngaturaken matur nuwun sanget dumateng grup Turangga Ngesti Budaya. Kasunyatan menika sedulur kabeh. Nggih. Klathak ki seduluren karo Mayungan nggih. Niku sing Nabu Saron Madeng Ilen niku ponakan. Nika ponakan. Tiba ponakane terus mengke sing mengke dalem nika kathah putrinipun ugi ponakan kula kabeh. Nggih kinten kula semanten lan mekaten ingkang dados satur kula kathah lepat atur kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipun aturaken dumateng Bapa ingkang sampun kepareng mimpin ikrar sawalan wonten ing kalih menika. Mugi-mugi kanthi ikrar menika dosa kalepatan kula dhateng panjenengan pun paringi pangapunten dumateng Gusti Allah lan pangabdian kula panjenengan sami satunggal lan kepengker dipun tampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sagung prarawuh adicara kita lajengaken inggih menika pambukaan pentas seni jadilan kreasi Turangga Ngesti Budaya saking Klathak Gading Sari kanthi menika nyuwun gungan dumateng Bapa Naruh kasuwun ngaturaken simbolis menika kagem pambuka. Boleh mengatakan Bapak kalian Mas Soeb menika
dados komandanipun Turangga Ngesti Budaya. Semoga Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi rancak lancar dumugi rampitipun. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun ingkang salajengipun dumateng para bapak para ibu sugeng amirsani pentas seni Turangga Ngesti Budaya ingkang angka setunggal dika rampak